Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda abdin mu'tarifin bisidqil yaqin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Guru atau Nabi kang mewakilinipun, Bapak-bapak, Ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus Bapak Ibu tuan rumah kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara tasyakur sunatan masal. Moga-moga anak-anak kang den khitan puniki dados anak kang soleh, amin ya rabbal alamin. Lan moga-moga kula lan panjenengan sami sedaya kang sami hadir puniki keparingan hidayah, rahmat lan barokah saking Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Mau diomongakan ning panitia kah kon ngaji, hari wong ngaji ku sebenere mak kiai ya, bahkan ning Linggajati mawis akeh kiyaine dhewek, alhamdulillah. Dadi kula mah sekedar lamun bong nikah mung kari setitik maning, kadher ning kene mah wonge ki wis dadi kabeh, alhamdulillah. Ya sing dadi, sing durung ya durung anune mah iya. Tapi napa kula lan panjenengan sami, kula lan panjenengan sami bareng-bareng belajar ing dalem kehidupane kula lan panjenengan sami. Kenapa? Karena kang aran belajar iku laka tungtunge, laka pegote, laka mandege. Sing aran manusa urip ning alam dunia ya terus-terusan kudu belajar. Ya, makane belajar luruh barokah Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena dalam kehidupan kula lan panjenengan sami kira-kira uripe ki barokah. Ya, makane dianake kan syukuran puniki apa? Kan jelas dawuhe Gusti Allah, sapane wong kang gelem syukur ning nikmate Gusti Allah, maka Gusti Allah bakal nambah nikmat mau. Jadi tambahin nikmat bahasa lainnya itu adalah barokah. Ya, jadi barokah ku oli nikmat, dinikmati terus tambah nikmat kuwon arane barokah. Maka moga-moga kelawan syukuran puniki kula lan panjenengan sami ki dadi barokah. Barokah ning uripe, barokah ning umure, barokah rejekine, barokah keluargane, barokah anak putune, barokah segala galane. Ya, kenapa? Karena urip kang ora barokah, subhanallah. Rezeki kathah tapi ora barokah, malah ndadekaken menusane tambah serakah. Iya, duwe umur dawa ora barokah, malah tambah payah. Anak kathah tapi ora barokah, malah tambah susah. Dadi jekang urip kang enak iku urip kang barokah. Kula lan panjenengan sami umur kang barokah kuje apa jekang? Apa perlu dawa umur eta luwih sing swidake? Sing aran umur barokah beli kudu dawa, beli kudu suwe, tapi sing penting isi. Sing penting
isiye. Maksudnya jangan barokah beli isiye, umure dawa tapi laka isiye, sembahyang beli, puasa beli, ngamprak-ngamprak baik barokah beli. Alhamdulillah jekang kula mabarokah umure 90 luwih cekitaki bawa sing sepadarane kita mawis pada mati kabeh kita mah masih urip barokah barokah lebandine puasa beli puasa sembayang beli sembayang umat gitu ya bakat tua kan gayae gaya kaya pari iya pari kan bagus semakin tua semakin ndeluk semakin tua semakin ndeluk dadi kien pari model kaya kenen benjang lamun dadi bibit bibit bagus iya bakal tambah tua tambah ndeluk tambah tua tambah ndeluk menusa iya sok ditenana bakal tambah tua tambah ndeluk berarti bagus enda lagi nomen dangak-dangak baik tempo tua gelem deluk gelem sujud gelem marek ning kajok gelem tekan ning pengajian berarti deluk alhamdulillah maksudnya jangan ya sok baik sampian wayai tandur pari iya kan umur 40 sewidak 70 dina pari masih dengak baik iya begitu pari semono wis tuane kuning kabeh masih dengak baik diderepita diobar halo diderepita diobar pari inki diobar kenapa diobar ora dadi lakai sine dadi bokat sampian ana wong tua masih dengak-dengak baik kah dadi enake makudu di kok main obar baik di kemayongan ya ya kudu didandani wajah diobar nanti kan main obar-obar bayongan ke ya aja-aja diobar tapi di didandani kulak lempan jenengan sami moga-mugia kulak lempan jenengan sami umure barokah tambah tua tambah ngelok tambah tua tambah ngelok amin ya rabbal alamin dadi umur kang barokah ku ya sing penting isi ye. Kaya dene kulak lan panjenengan sami kandat dompet dompet kang kandel ku cekang kang kaya ngapa dompet kang kandel ku dutu gede dompete wah enda dompete cilik sepetet ga asal isine ning jerone anak ATM isine 2 miliar ya anak kartu kredite anak kartu kin anak kartu kin bagian dompete cilik tapi tetap terkenale dompet kandel daripada dompet kuat isine selilit ya merah bedak wih kandel banget gua tuku ga ora dadi ya iya dadi ya. Dompet kandel iku orang deleng dompet gede tak cilik tapi isine ki akeh ta beli dadi dia maksudnya dompet kang kandel inggih punika bergantung kepada isine termasuk umure menusa darani umur barokah ku apa tergantung isi isine lamun isine sing akeh karepe dhewe ke berarti barokah mboten mboten barokah maka muga-mugi aku lak lan panjenengan sami kang sami ya hadir teng dalu puniki ya uripe bakal barokah amin ya rabbal alamin sehingga apapun yang kita hadapi di dalam kehidupan apa nyuwun maring Allah subhanahu wa ta'ala kenapa karena uripe kulak lan panjenengan sami menusa ning alam dunya beli selawase enak beli selawase seneng maksudnya jangan yang ning uripe menusa kiwa susah kului suwe ketimbang seneng masa aja kang sok bokat beli ngandel titenana ning lebah apa? Lebah apa bae sorok sing sing aran seneng iku mung sedela sing suwe ki susah contoh aja kang contoh sampean pengen duwe motor akhirnya nyelengi lawas akhirnya kumpul duwite terus tuku motor seneng beli berak beli pirang dina senengnya
lawas tak sedela, lawas tak sedela, seminggu, rong minggu, sebulan bosan beli. Singkari apa nih? Kari sengsara nih. Waya bengi kudu nganjing na motor, motore belok kudu di, bensine entok kudu di, waya serempetan kudu didang, setahun sepisan kudu memper, panjang kudu ganti oli kudukin, suwe sengsara neta suwe senenge. Ya maksudnya kehidupan manusia iku rata-ratane iku sing suwe ki sengsara. Ya kan lagi durung duwe pasangan, durung duwe laki, dika pengen duwe laki, begitu kawinan berak beli, seneng beli, seneng pirang bulan senenge. Halo, pirang bulan senenge, pirang tahun senenge, kenang hitungan dina buktine mereka akan ngelus-ngelus dada bela ilah illallah tiwas tekawin beli urua jengak jenguk jengak. Jadi makan ya kula lan panjenengan sami kanda barokah di dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Kenapa? Ternyata kebahagiaan kula lan panjenengan sami dalam kehidupan itu sifatnya mung sedih. Dan seringkali manusia ketika diuji dening Allah Subhanahu wa taala kelawan kesusahan, kelawan kesengsaraan, apa selalu ngucap Rabbi ahanan. Kayane mak kita ki beli di melasi ning Gusti Allah. Kayane mak kita ki lagi ora dieman ning Gusti Allah. Makane ngucap Rabbi ahanan. Loh, ngendi? Ayat Qur'ane jelas bahwa wa amma idza mabtalahu faqadara rizqu apa dawe manusa faqala rabbi ahanan wa amma idza mabtalahu rabbuhu nalikane manusa diuji disengsarakakan bangkrut kabeh entok kabeh apa ngucape manusa wah Gusti Allah beli eman ning kita ngandur pari-parine beli panen ya iya dagangan ora payu lah kasing toko akhirnya ngrentes salah apa dosa apa kita di Gusti bener kok si ngomongnya salah apa dosa apa yang karo tangga karo akur karo sedulur beli apa abut ngomongnya salah apa dosa apa ulu lagi meledak lah kasing kelingan Gusti Allah tapi begitu bangkrut kelingan karo Gusti Allah Rabbi ahanan wis beli melas Gusti Allah ning kita zakat lagi santri-santri yang panggungan kariwaya prake bae kudu dandan komputer dikit iya ya punten kini no kita mora panggungan lagi santri-santri ya kariwaya prake kosi didandani dikit komputer nggak apa serap tapi wien maning-maning mora iya ay bener sama konon ku ayah ya punten gini no punten kita ki ora nggak ngomongnya apa ya Allah beli melas temen nih kita ki kari prake baik ku si wani kangelan colok mene beli dadi colok mene beli dadi tapi alhamdulillah wis mabur nih YouTube makin ki iya wis alhamdulillah apa ngomongnya manusia ketika diuji dening Allah Subhanahu wa taala dengan kesengsaraan salah apa dosa apa kita ki Gusti. Iya ya perangsa kita mah bener ya bener sote jari sira maksudnya aja kang dielingakan ning Gusti Allah ketika manusia mengucap qala rabbi ahanan iki ujian saking Gusti Allah lagi orang melas nih kita apa jawabnya Gusti Allah kala tutu mekonon apa sebabnya usahane sampian dadi mandek apa sebabnya pekayane sampian dadine bangkrut jelas jawaban Al-Quran kala balla tukrimunal yatim awal-awale ora ya ora mbuh bakal yatim nggih eban Pak Kyai maksudnya wis aja ngomong kandak usaha blenak aja ngomong kandak usaha bangkrut apa sebabnya jelas jare Gusti Allah kala awas apa balla tukrimunal yatim ning yatim ki ora ya ora
Mboyong menyemengit ya kang yatim mega kosi nakal banget ya singaran yatim ya mekonon wa nemakane sampean bakal nyantuni yatim masih mending ngajen deleng yatim ya titip menabai ning uang titip akan ning yayasan nyantuni dewek sesek serok deleng na yatim itu kenapa? Karena biasane sing ake yatim kurada karepe dewek iya. Duh, sebagai apa? Sebagai ujian sampean jajani yatim ngopeni yatim karena yatime apa? Karena nurute karena yatime tapi weteng kan medial begitu tak upai duit tukune dudu tuku jabur dudu tuku buku malah tukune ku apa? Diamon ML iya? Lah iya, malah tukune apa? Malah tukune sing ora karo karuan. Google Play sing dituku ning Alfa. Iya, orang nganggo belanja, orang nganggo sango sekolah. Akhire wetenge guru nak wis gak beli maling-maning sedekah ning yatim kun mah. Akhire sedekahe sampean bukan karena yatime tapi karena nurute. Kadang-kadang manusia mah ngakune bae kader. Iya kita bener kita hebat jare sampean kan ngomongin jare wong sejen madurung tentu loh kenapa? Karena si ngarane menusa aja maning ning salah ning benere gak bisa salah loh masa cekang ning benere bisa salah ya sok kerutuk mene makat pengajian saya mboten ya bagus cekang wong mangkat pengajian masa ora bener durung tentu tuh lebane durung tentu nih ya anak sing mangkat ngaji niati harapan pada ngaji anak sing mangkat ngaji kenang apa? Karena putek nih ngumai tumbangi bening rabi nih ya gak mangkat pegejer yang mah ya kaya kaya makin kaya kaya maka nih singaran manusia beli kena dicebak rata pemukonon aja maning ning salah ning bener baik gak bisa bisa salah ana wong istiqomah ngimami masjid waduh bagus temen jo istiqomah subuh teka zuhur teka kimki istiqomah tamang diganti lah maksudnya maka nek dalam kehidupan kulak lantan jenengan sami sing digerayang ajang gerayang mana-mana sing digerayang ngawake dewek apa sebabnya usaha kita bangkrut baiki dagangan mari laris sing disalahkan aja wong kanak-kanak ngono sing disalahkan wis paling gak dagangannya kita ke diawuri gini wis mau ne laris ya tempo sikun liwat terus pak baik sih dagangan kita neng pikiran manusia kaya konon masih anak baik ya nah iya lara-larane dewek bladus teka kangkayane makita ku kenang santet buah pahakin santet iya dikane pribana bete yang bujokang tangi turu sikil ketemu abu bay yang kita kiweru dewek nih ngawake dika kiwa sawa beli gablek dunia langka jabatan langka terus wong nyantet sampean di pala rapani rugi si nyantet tengah nanti was bayar dukun sing disantet sampeyane mati ora diarepap penapapane sawah langka karang maksudnya ya kaya si nyantete kalah kepegawian temen gak beli disantet mani ke mati dewek bucakun maksudnya jangan pernah curiga dengan orang lain tapi gerayangan awake dewek apa sebabnya usaha kita bangkrut apa sebabnya usaha kita gagal kenang apa nenanturan beli dadi jadi nandur pare 100 bata pahit kabeh wah ya nah, iya akhirnya aja gerek ngerayangi mengmana-mana tapi sing digerayangi awake dewe kenapa jadinya kaya konon si J jare Gusti Allah kalah Allah hati-hati bisa jadi kamu tidak memuliakan yatim dalam kehidupan lingkunganmu apa maning ketika yatim kuenku anak butuh dewek kok kenapa aja kan karena sing duwe kewajiban pertama dan utama ikut dudu wong sejen mamange dewek bibine dewek uane dewek bapak tuane
begitu duwe sedulur yatim ora iya ora mbo, hati-hati bisa mblebes susah hati. Duh, kenapa? Karena kula bengen duwe bakur, usahane hebat kok. Dadi gawe apa bae, dos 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 dos. Tek takoni apa rumus embu ya Kang? Kita dhewek ora ngerti, tempo tek teliti-teliti ternyata karyawane yatim kabeh. Iki begitu yatime gede-gede entok usahane entok maning. Wah, ternyata subhanallah yatim iku jimat sing Allah subhanahu daripada dikang lono ni jimat menggunung-gunung kawa. Yatim itu adalah jimat. Sok wong ngopini yatim subhanallah ning dunyane insyaallah akhirate dijamin ning Kanjeng Nabi ana wa kafilul yatimi fil jannah isun karo sapa karo wong-wong sing ngurusi yatim benjang suwargane bareng karo Kanjeng Nabi. Bayangin wa bakas suwargane Nabi beda kelas karo Dika. Dika mah paling suwarga lebih emper. Ya walura, ya iya paling oli empire bega alhamdulillah. Lila jari wabusro mariang bapak duning lawange BJB gandul ka. Ora dadi masalah. Iya wak daripada nyemplung pisan mbak. Ya iya. Dadi jek Kang, ya ki yatim ki dalan likulli syai'in tariq. Segala sesuatu anak dalane wa tariqul jannah kafilul yatim wa hubbul fuqara iwal masakin. Segala sesuatu anda dalane dalane suarga ngingoni yatim lan ngempani fakir miskin. Yang sampian wong Islam subhanallah wa kongkon manjing neraka kayangi lawite loh mas aja kan iya loh ya iya priwen bisa manjing neraka yang sing diulunga kening kita wong Islam kunci suarga tak kunci neraka. Halo, sing diulungaken ning kita umat Islam ki kunci suarga apa kunci neraka? Kunci apa aja kan kuncine suarga? Miftahul la ilah miftahul jannah la ilah illallah la ilah illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kuncinya suarga wis nggo peki kan? Wis nggo peki? Ya kan wis muni mau dikakak berarti wis nggo peki durung kunci suarga. Alhamdulillah kula pengen takon wong Linggajati ana beli sing nguru kuncine neraka. Beli kita pengen takon ana beli sing duwe kuncine neraka. Lah Kak, bayangin wa, sampeyan gopekane kunci suarga, kuncine neraka lah kasih duwe, kenang apa bisa mancing mana wa? Saya sok secara akal sing dipai dikunci. Kunci apa? Kunci suarga. Dalane jelas apa ngopeni yatim, fakir, miskin. Dalane jelas. Kuncine wis tegopeki ya kenang apa beli mancing digake. Makane aneh beli ketika ana wong Islam beli mancing suarga. Halo. Aneh beli ketika ana wong Islam beli mancing suarga. Aneh. Loh kenapa aneh? Yang kunci sing digopeki kunci suarga kunci nerakane ora pada kenang apa sing diudak-udakan apa dumelaka kunci ini tekan mah iya blebes-blebes baik cemono maka ya jare siapa aneh ya tapi jekang bahkan ini Islam kok si ruwet banget urip ku jekaki aturan mekenen beloli mekenen beloli. Memang ada di dunia ini yang tanpa aturan anak beli laka ya tapi ini kemaksiatan gak pada aturannya sampian manjing diskotik bayar beli aturan tutup
Kenapa apa baka aturan kemaksiatan nurut bae baka aturan agama orang ya orang mampu. Iya kan? Tebelis ya sok arepan mendi karoke baka jising dampingi karoke tua-tua saya kate woli. Iya? Tapi surok sing ngenom 300 les bae kan. Iya ya kun kidau bayar sing dampingane bae. Nis menengah wano si raki kita kan singkono maunya gak catetan ki ya jekang BL kinder gak semeneh kinder waduh lengkap banget ke si raki nah, iya apa ingan rabi ini gawe lagu beli tanggung-tanggung aduh bokong wis kita mah nah iya jekan jelas dalam kehidupan kulak lan panjenengan sami ketika usaha kita bangkrut ketika usaha kita gagal perhatikan bisa jadi kulak lan panjenengan sami ora iya ora mbuka roh yatim terus apa maning jakang wala tahadduna ala ta'amil miskin ora ilok uah uwe karo tangga batur warek dewek enak dewek karpe duh maksudnya jakang usahamu bisa hebat iku karena tangga batur duh kita sugi-sugi dewek jare siapa aja blaga-blaga ya kita aja kan sawah ya mbak pirang hektar sawah rong puluh hektar nembe rong puluh satu hektar sok dua sawah satu hektar apa bisa mola dewek yo ngangger mbak kawaya tandur siapa sing tandur wong melarat dadi sugi semuanya direwangi siapa hati-hati sing melarat kompak remek serok ukurannya enggak apa nih aja blaga-blaga dadi wong sugi kok sing melaratnya kompak serok da iya wayahe tandur sing tandur wong melarat wayahe ngoyo sing ngoyos wong wayahe derep sing derep wong sok sing melarate kompak aja derep ning kono ta wayo bakal cukul ning kalangan sro gugurane lah makane usaha itu bisa bangkrut kenapa karena ora ulok uah uwe ning tangga batur ning sedulur duwe selip ora ilok uah uwe ya ana wong jeli bajang kono laka jekun wonge kakung apa siapa sih ngomong mekonenku tanggane kenang apa blilok melesat halo mekonen wa iya nang jujurir yang wong kene iya sedugal payah jora kita mah kok si bledok menti-menti ora batin je kita akhirnya gerutuk-gerutuk ngapa arep mendi nyelik kono aka tutup disirakune iya tapi serok bakal selipe seling wawe ning tangga batur subhanallah arep nyelip ngendi ning kana bae enak sira nyelip kana mah akhirnya apa akhirnya tangga sing sering diganjel ki dadi pengiklan gratis tanpa bayaran ono bari pengen laris mah ono nyah kono nudut nyah kono ini ana wong wis wano bae nah iya sotingane ana soni ana ora siapa tahu soni pegundu kekin ayo serah ke wong iya ya bisa almarhum ya masih anang-anang waris aneh kura alhamdulillah lah maksudnya semakin sampian gawe bagus karo wong sejen ning kono dalane rezeki bakal kebuka makanya kanjeng nabi jelas man ahabba ayyub satolahu rizkuhu apa syaratnya faliyasil rahimahu siapa nih menusa kang pengen jembar rezeki ini maka kudu gelem nyambung silator rohmi padu dolane bega alhamdulillah apa maning dolan baring gawa buntelan subhanallah lah iya no saka nega kesing diplani no baring gawa di buntelan kah ya iya geledak maning geledak engkau gak kesing iklani alhamdulillah lo bukti nih yang bukti nih kisah bisa laris kan kenal karong kono lah kono sing yoting upload ke tukang syuting maning upload akhirnya terkenal gara-gara tukang shorting ya alhamdulillah bloli jong bloli yang sabong sampai hari ini tidak ada klaim ukurannya lamun kita sih ngeklaim kak kukut tukang shorting ukurannya kak orang kita mau harapan tak klaim ya yakin sih kan live streaming Allah live streaming nggak kita medelai bayang kau bengi Jumat tayangnya kita mah iya ya yakin live ini nggak jadi masalah lo kok nenek kader gak duwe penonton dewek no
Ya iya ning kono sing nonton paling subscriber yang kono ning ora. Kok kita ya mangsa Aceh kapiraha. Oh no, yo kenapa? Yang dalan rejeki ku wis ana dalane dewek-dewek. Dadi sampean aja watir rejeki kerebut ning wong. Loh, kenapa ya kan? Ya kan sing bagi rejeki Gusti. Benar? Yakin? Ngandel? Percaya? Oke. Nalikane Allah Subhanahu wa taala sing bagi rejeki, maka bakal Gusti Allah sing bagi mungkin beli kesasar. Mungkin beli? Berarti beli bakal sakane ajailok dugal ajailok sewot bakana dana bantuan dika bloliku. Jare sing bagi rejeki usulaken kang kaya ngapa bakat durung rejeki ne mangsa ulia. Dadi aja ngerenja-renja bae kadigaku. Ko singgal wong gawa HP. Ini ya. Iki anjing nan nomor KTP-ne kita ana beli. Maksudnya bakat durung rejekine kang kaya ngapa mulak malike kah jare ora oli ya mangsa ulia. Kenapa? Karena durung rejekine. Tapi bakal wis rejekine menengah bae ketemu diantri bae. Kenapa? Karena beli mungkin Gusti Allah salam bagi rejeki. Karena sing bagi rejeki ku dudu departemen keuangan, dudu jertulit, dudu RT, tapi langsung Gusti Allah sing bagi bareng dikaman sengit saking RT dek kuno baka waya pupukan mangga kepupuk ditake. Iya kan RT sing ora weru ora kendik tumbangi sobat. Ya RT ini dilangap dulu ngop salah apa dosa apa yang tumbangin ning tangga ya. Nah iya. Ya saking je kita mah dudu dulure je kan sing dulure mauli kan oli. Bakat durung ini usulakan sing kalang apa mangsa uli ya. Jelas. Makanya wis aja sengit karo wong kan sing oleh ya wis enda bokat rezekine kan. Kita mah Gusti dekakaken dalan sing sejene masih akeh. Adem matiku. Di kamar sing dipendeliki ku sing oli-oli ba kanoli bating kita mah bakal wayang pupukan mangger pada kenane ku sesir ana ning kene sing mekonen akeh wis gak ah ora tak tutukna kandane gari akeh mah ya saja kan balik maning ketika usahane kula lan panjenengan sampe bangkrut titenana siji apa bisa jadi sampean anak yatim ora iya ora embo keloro ora ilok uwah-uwe karo tangga batur iya kan nah iya dadine ku menusa-menusa sing kaya kelep baka mancing memeneh metu malot ya iya dadi menusa-menusa merkiki baka endek wong makongkon mriki endek dewek manggusu kiki ana maning ning kene si mokononku ya kok si ake kabe bayar yang butek dadi nek nah iya dadi jekan yang sing arane sodakoh iku mbukah lawange rejeki sing arane silaturahmi iku juga mbukah dalane rejeki bareng kita silaturahmi ne beli sedekahe rezeki ini tekannya si ngendi loh kan si sing bagi Gusti Allah sekalipun sing bagi rezeki Gusti Allah yang Gusti Allah ngupai rezeki ku beli sing langit ngedebluk di depan ya si ngendi melalui makhluk kang arane malaikat malaikat siapa? Malaikat Mikail kang bagi rezeki engkau Mikail ngudunakan maning ning siapa? Ning sepepada menusa gak beli mungkin sampian ki anda berdus gak bayar ketane wuki mungkin beli jadi sing nekakakan rejeki ning sampian ki satuan ta menusa sing gawa rejeki ning sampian ki sing kenal ta sing durung kenal sing wis kenal kan beli mungkin wong kanak-kanak apa dunyahnya bae jadi siapa aja kan wong sing wis kenal maksudnya semakin sampian akeh kenal karo sepepada menusa maka ning kono sampian akeh dalan rejekine. Tapi bakal beli lak kenal karo wong rezekine sing ngendi
meneng ning Linggajati lah kasih ngakur karo tangga arep tukar, tangga guri tukar karo sedulur ribut bae, katik dagangan keding arep siapa sing tuku, nok nok sirak. Jelas? Jelas? Tapi nalikane sadesa Linggajati dadi batur kabeh, dadi sedulur kabeh, buka dagangan laris. Kenapa? Karena ake bature. Wong sejene mikir ya, daripada tuku mang mana tuku mang mene, dakin mah batur dhewe. Larang jangan. Ya daripada mang mana belanjani wong-wong kin masih tak belanjani batur dhewe. Anake sedulur konon mikir kok. Maka wong cerdas mah mun mbaka duit-duit tukune mang mana-mana, bak utang mang tangga dhewe. Ana maning si mekenen gimana? Ya paingan dagangan kene pada bangkrut. Wah. Hari tuku mang mana-mana mah pada kontan, bakal mang tangga dhewe. Tangga kaya konon ku diomong mah beli nrima. Ya sing dagangnya kan sengkel suwe-suwe, iya sira mah bakal utang mene, bakal tuku. Salah beli wong dagang ngomong mah konon ku. Senyatane kan enak tablena si kader utang semono bae diucap-ucapakan aja watir nok utang semono ku. Iya iya si resing utang memang sawatir, resing watir masing diutangi ningan iku ceplok ya aja watir. Yo si resing utang masa kudu watir, sing watir sing watir sing dagang tutup beli kinkingan masareki maka tuku ningal pamori lok pada nganyang digaku. Halo, woi, blados ning Alfa 5.500 nganyang beli, nganyang beli. Kena ngapa bakal ning tangga dewek biong kok suka dermundu dewek pesemon. Iya wah bos, roh balik si ngalas nggak wacak plik ning anan ora. Iya didol ning kene bokat rada larang nganan tekan kene pira jewa ning pasar meja 30 kita mecek rong puluh beji iku ceplok yo kadur ngundu dewek beje rong puluh malas be wah jora. Iya ya kaya wau busrone ya belenakan kanan karo tangga wis los lima alas wis dilosakan lima alas ewu sekilo ki tangannya kibaring gratil nyerowok imbu jekin makin ya kongkon si wong dagang beli gelis bangkrut model kaya kinin menang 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 sing ngerasa mah kerasa ngerencem nih hati nanti kin ki kiai ki lagi ngerasa nih ki orang kita mah orang ngerasa nih siapa siapa kita mah lagi ngaji kun mah ya boka tanda sing pada mah konon ya punten iya ya kader kita mah wong orang bener wara ya iya ya muka ninggang pas halah konek ya maaf semonoka ya iya ya maksudnya ya bari aja maning maning kaya konon sampian nih ngalpa kosibet bae bayar ya ning Yogya orang anyang maning sabrang semono nya kenang apa bakal ning tangga dewek yus nganyang jaluk imbu waya gegerayang lala aja duitnya gebeli kegawa aja sirah wis nganyang jaluk imbu utang bisa enda menang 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 enda enda kongkong ngerasa kaken dewek gue banget begitu tuh cekin. Nah, maksud ini kan ya ketika kula lan panjenengan sami wong kanak-kanak disugiaken wong kanak-kanak disuksesaken anak tangga dewek usaha dibangkrutaken maksud ini sakwa delengan Alfamart Indomart ya kan berjejer ning desane kula lan panjenengan sami begitu oli bati ilok beli bagi ning tiga. Halo ilok kan sing kebagian bonusnya laka kenang apa dika padang ore ilok nganyam wah tangga ke jekang kaya ngapa jekang oli bonus kita tukunin aja ngomong ore ilok oli bonus dah lagi selamatan mendak bapak tuannya kan dikirim okay. Dikirim beli serak ditung kiriman kalamun ditungka sambel gorengnya anak bunci si anak jangan anak lawe anak tukuning masakan padang selawe beli mongkawa bonus dudut lah sakane galangganan ning kono bari kecatet kiri mencari ini jelangganan jenis kene kan iya
da bakat tukune ning kono bae mah kekirim mah yong dika mah waya utang mono waya tuko mana waya dika aja aja bocah kun mah tuman kader utang menek kun ko akhirnya kekirim li puas ladas sirah lebong kan nganan baka waya tuku mang mana-mana utang mono tuku mana-mana mang mang cakra be embu mendi dagangan dete bocah kini kah ya napa? Ya mau baka wayai wong dewek nyain dah kader ke cakra ditangi ke uli ini barang baka wong dagangan ke mang cakra begitu mari kau beli kena lagi kah bagian catatan numpuk kah kau baka dagang maning jabil weh catatan bengin niki sirak ya di dagangannya beli jalan maning ya wis angel lagi ya dan ya ini penyebabnya maka nek kula lan panjenengan sami aja nyalakaken sapa-sapa bakal usaha bangkrut serok grayangan eman beli karo yatim iya aja kang kita maeman tak urusi anak yatim loro lumayan alhamdulillah tapi masih angger makanan serok ning kelorone ilok wah we beli ning tangga batu lah lebakin aja kang kita nah iya kadang-kadang upain ning tangga batu kebakau seremak bebok ya iya jangan-jangan wis mambu gedang-gedang wis pada pengen dikirimakan iki jejak jebokat pengen aja maning tangga nira dewek kira bego redu ya nora ya manusia kaya konon wis aja maning ning leba papan waya gawe suguan dina juma beko si kaya wong iya hak kita maje bakal nyuku ku jejak jabur warna pitu ku jejak pitu garmak abe suguan nira woi paham wak suguhannya wong kene kader baka waya gawe suguhan karepe dewek anunya ngejejek wedang kuya sewarna yang wedang wedang kopi wedang bandrek wedang bejigur wedang tebruk seperapat gelas kabeh kunku iya anak puncete iya boro-boro gede wak karo jempol sikil gede jempol sikil puncet iya nah iya puncet karo jempol sikil gede jempol sikil jabur warna pitu anak jejak warna pitu mung bene jabur remekan kabe ya masya Allah makane kula lan panjenengan sami apa digrayang enggak aja meng mana mana tapi sing digrayang awake dewe kenang apa usahane kita bangkrut oh bokat beli ngurusi yatim teko peni je kang yatim alhamdulillah ya bokat sing kedua apa ora uilok uah uwe karo tangga batur ora iya ora embu karo fakir miskin ini yang bisa mengakibatkan usaha kita bangkrut terus apa maning je kang ya kaping telu apa nyorok warisan kaping telu ni apa? Nyorok warisan. Dah bisa nak bagi bagiannya. Kun anak lanang ning kono, kuning kono. Beli terima, digugat maning. Ribut, hati-hati. Wah. Dah iya. Lapa ni ayat-ayatnya jelas. Watak kulut turosa aklal lama. Bisa nih usaha sampian bangkrut. Bisa jadi anda mengambil warisan melebihi batas yang ada. Kian sing iloke ora kerasa wong tua mewasiat kanggo anak putu nang wis aja padan jaluk sirama wis duwe pangan dewek sirama sawai wis amba sirama wis duwe usaha dewek dadi semama karang ning ngarep dalan wis nggo adinira desi ngurusi semaki adinira dadi wis siraja padan jaluk kin kinggo adinira bareng adine melarat toranganan wa dadinira madurung duwe usaha si cari niko dadi wis mbok cari nikune akhire yang subhanallah wa ngarane dunya menusakku ya pan bakal dunya beli barokah beli ndadekaken berkah malah tambah serakah malah karang sini pinggir dalan ya ketemu kutuk be digawe toko ora wara ora kedik tangga-tanggane pada ngomong nih kan jare prangsa kita mau berhukum mbok kira wasiat kunggo sira kan dibangun nih senda ora kakang malek buang kuku iya gugat beli wani geger
arep bapak geger karo sedulur. Kadang-kadang lemes wong melarat kuaten atene ku. Iya ya sing lemes sing ngakas ya bujare porete anune. Iya sing lemes endah kader dunya ora digawa mati ora petongton bae srog gayang apa kita mah. Bagen kita ora wali warisan wis ora apa-apa sok. Ini sering terjadi dan tidak pernah disadari. Iya kan? Kadang-kadang mewonge bak ngaji kentong sorban yang kempelong ngajine kiyang ning sawah masih ngambati galeng dilokek. Ana maning ning kene ku. Ayah punten semono kita mbah. Iya, lho kenapa? Karena jelas wong tua pengen dawakan para rawun dawakan. Napa sapane menusa kang ngambat karang sedulure sakilan bumi lapis pitu bencang bakal dikalungaken ing gulune. Hati-hati wak iyen lho ke dosa beli kerasa. Lah iya kepras maning galeng, kepras sampai tekang lah kagaleng-galeng acan sawah. Iya kan kesingkatan ya. Mana ayat Al Quran singkanda watakulutrosa aklalama. Bisa jadi usahamu bangkrut. Kenapa? Karena nyorok warisan, ngambat endeke, uang. Kadang-kadang gawe rumah wates kan, wes pas wates bae. Coba bayangin gawe rumah temboknya pas wates. Lah kau nene ora tek pager kikis kita kemah. Akhirnya dipager kikis geratak bangunan dadi begitu bangunan dadi jagate udan ake angin waya bengi manjing kasur teles kabeh. Bapane jemeni aja apa iku delengan jo teles kabeh kasure lho samprot. Wis kin mah enake mah karena samprot dadi digawe kanopi bae jekin selangtrong mana akhirnya dinamaning digawe kanopi ning karange sapa kanopi niki. Halo ning karange sadar beli borong banyunin jlorong kuat curak tanggane arep ngomong riang mawong melarat ditukari ya kon nenek ditutupi sandalane sesek beli wetengi mangkang galdina ya Allah kita ayo serok ngelarani atine tangga kerasa beli kewa dosa si ngambrek-ngambrek. Kenapa dosa maling? Dosa maling mawis kerasa kita maling kita salah. Dosa mabok sawise pragat maboke sadar salah kita mabok iya beli tapi bakal dosa kian ngerasa salah beli. Dosa sing beli bakal di pangapura. Kenapa? Karena ori lok njaluk pangapura. Kini lo kayak sing gawe rumut ki. Dadine usaha bangkrut. Kena ngapa? Tanggane malik katine ki. Los kos ya dadi usahane. Talang gerajake mengkita kabeh emper banjir. Ngriyeng beli tanggane. Ngomong beli wani. Lamun pedik-dik kita medik-dik dalan ditutup arep mambe mendir yang ya wis pendah peteng meblenak itu ya asline ya nah iya ya ini dosa yang kadang-kadang tidak pernah disangka oleh kita ya makanya hati-hati Pak singaran wates sekarang keblining sor tekang dubur sirak. Halo talang dikura jaga kene mana karange sapa izin beli permisi ya kan kita kan nempel nempel ke sira ku mau ne gawe umah ku ngepres wates lah kelongkrangan longkrangan acan akhirnya begitu gawe kanopi blok bok mengkarange tangga beli terima beli wani akhirnya jerencem ningati dosa selawas lawas ora ilok njaluk pangapura. Kenapa salah apa dosa apa riange umah-umahe beli weru kanopi ning langkrong mana ngelangkrong meng banyu ning gerajake meng sing banjir ketika mau umahe dhuwur mana tanggarep ngomong ya priwin ngomong e jekang
Berarti tukaran ya Pak, kalau tukaran mereka yang sing kalah dari yang bawang melarat urusan meng desa, angker kalah dan ditutup kalau ini dalam yang akhirnya ngelawan beli apa? Beli kian sing jerengcem sing dadi akan dosa numpuk-numpuk beli lok jaluk bangga bangga pura beli kerasa numpuk dan ini terjadi dalam kehidupan manusia modern. Kenapa? Karena Rasul jelas mengatakan la ya'tiyanna 'alan nasi zamanun la yubali insanun min aina akhadal mal amin halalin au min haramin. Bincang jare Kanjeng Nabi bakal teka salah sewijining jaman ning endi manusa wis ora peduli maning luru duit ki arep dalan haram arep dalan halal sing penting duit. Terjadi wis sing penting dadi duit. Sawai ambak mobile duwe iya kan, karange ambak umae mewah gelange sesikut oli bantuan ki beli kamarak ningku wowo punten apa iki mang sari yang masih oli bantuan bae kita kan wong sugi anak sing makonan ku ailah kak la ilaha illallah ya kalem beli isin kak si isin apa ya laka bawa rasane bapak ka wong makonan ku lala sok tika wong sugi terus nyerungukan yang ngarep gawa-gawa seser pantes beli ayo serok ngomong apa pantes serok lah wongnya sugi karange amba sawae amba iku dodok ning kantor pos cang isin beli serok lah kebawa rasane menusa kayak gini lah ya iya begitu tekan kantor pos sing siji nek metu tanggane lagi apa jiji kaji pisan wa la ilaha illallah. Ngapa ini akhir zaman manusia sudah tidak peduli lagi dari mana dia mendapatkan rezeki, dari jalan yang haram atau dari jalan yang halal, sing penting duit. Akhirnya ya remek jagat. Karena apa? Karena segala sesuatunya dikonversikan dengan duit. Nah, zaman ini ngapa-apa? Kiai ini gak dikonversi karo duit. Bahkan ngundang Hasan Wahyudin ke kudu semene juta, tarife semene. Emang kita listrik selama kia. Esok. Kenapa? Karena isu kini muncul sing wilayah kenian-kenian dikit. Ayo esok. Ya supaya baru. Bakal lurwe duit dia ngapain tekan mancing karang-karang mengmene wah kontrak karo TV pragat duit 1,7 miliar kita kontrak ya, iya kenapa dudukuan sing diluruh loh kenapa karena jelas Nabi menyatakan idza azamat ummati dinaron wa dirhaman ukhidat min haibatil Islam. Nalikane Islam wis ngagungaken dinar, ngagungaken dirham, kiai luruhe duit, maka akan aku cabut kehebatan kiai itu. Oh, sepira hebatnya kiai bakang kedolan proposal remak sebab gurit. Nah, iya, ini janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kane, wis hebat terkenale ku. Bakal mengkiai Hasan Wahyudin panjere ku kudu semene beli panjer ditolak barangnya menang saking beli yang daftar ya ngendikak dah iya loh kenapa aja kan dah bakal ngandek kita duduk urusan karo duit wah anak beli sing kosongnya dah bakal besok takon apa nih dia panjer wira maunin kita. Nah iya, nah, kenapa? Karena duduk urusan kuan wa. Hari kula mah bisa ngaji gak alhamdulillah ketemu karo masyarakat, ketemu sepepada batur, ketemu karo sedulur. Lamun beli mene ke beli ketemu karo wabusro kirang. Sing mau gemlantang bawa tempo tole, paingan wong dewek kirang kini. Nah, iya. Alhamdulillah. Ya ini kan jalinan tali silator. Rahmi. Adapun masalah pira jekang laka urusan wah. Yang penting dika tekang ulu mana awal Januari. Sejene awal Januari ulah orang jamin wah. Yakin jekang ngandeg jekang go kapan? Ki kanggo 2000 wis tutup wah pendaftaran.
Iya, terus terang wis tutup. Bukanya kapan? Kok awal Januari. Kok sih jeng ngaji meng mana-mana bae jare siapa aneh. Sekian kula wis buka dewek ning omah. Setiap malam Selasa. Ah, beli sempat mana karim buka ning YouTube. Channelnya apa aja Kang Hasan Wahyudin channel. Neng. Oh, ya kan promo. Ah, sira betak promo akan ning kita bengen kau raya. Kin magentenan dewek sing promo akan ora. Iya, channel e Hasan Wahyudin channel. Ngajine apa aja Kang? Kula mah ya wong kader wong goblok. Dadi sing ngajine ya sing akeh diwaca ning wong besun apa kitab berjanji. Ai dadi markabanan ora. Diterjemahkan siji-siji bari weruh yen berjanji iku sejarahe Kanjeng Nabi. Ojo sampe waca ante ngerti beli paham beli balik kudu diberkati. Duh, aduh. Iya kadang-kadang kan ngono ya. Terus karuan macane teglak tegluk abet tadi ul imla abis wis karuan macalane teglak tegluk orang ngerti balik mah pengen diberkati. Belajar. Kadang-kadang dah bisa setitik we belagai tadi. Kalau Islam pengen hebat, Islam pengen tegak, kita kembali ke Quran, kembali ke hadis. Ya lu sebalika, bukan sira membedal maunya. Mesti ngomong mekonon, ku ngwaca Quran ini bimisi pelu. Alam taro kaipa pangala. Ngwaca alam taro masih kaipa pangala, pengen kembali ke Quran. Ya baka alam taro kaipa pangala, kau nenek di alam ya jengal wak. Sok titenana sok baka alam taro kaipa pangala robbuka bi ashabil alam ya jengal sok makane ya gula kudu hati-hati di dalam kehidupan gula lan panjenengan sami yang ternyata ning bab pekaya bae ketika diteliti oh lebak kuwon bisane pekaya bangkrut bisane dagangan beli laris bisane mandek segala galane. Nah, pelitian siji yatim loro fakir miskin telu bab warisan bab karang umah termasuk sawah kiang sebrek-sebrek beli kita nih ya jokong dosa aja maling ya memang dosa tapi apa manfaatnya anak maling dalam kehidupan yang baka wong cerdas membeli memono mikirnya maling bahaya iya bahaya tapi anak manfaatnya ya anak loh apa jekang manfaatnya maling bisane anak pekerjaan singarane satpam awiti anak maling lamun laka maling anak beli satpam maka bersyukurlah cih bersyukur ya makane segala sesuatu iku didadekaken ning Gusti Allah geruduk anane maling akhirnya muncul pabrik gembok pabrik kunci pirang-pirang wong menggawene jadi ya dalam kehidupan adalah sebuah keniscayaan. Jadi bisa mencari orang yang paling ideal yang ngangil wak luru wong sing idealku wonge sugi loman ngibadahe sholat sedekahe kenceng karang sok titenana iya kadang-kadang sembahyange kenceng ya kan sugi ya kan wiridan baik bakal waya sumbangan alot di logik ya iya anak sembahyang beli puasa iki bakal wayanya nyumbangan kegawean metu ning arep pira riang jatah nang menusa ya inilah yang terjadi dalam kehidupan kita sing saleh ya sing saleh ya golongan kin sing karepe dhewe ya golongan kin man ya sok bae titenan pengajian ya golongan kin sing tepat sandiwarti yakin maning gedrega iya ini makanya kula ya wis priwen si anane mekinin sih ora iya ri dumbang yang teman-teman ya wis mangsa dadi wis kun alhamdulillah gelem ngaji gelem sembahyang wis kita mah semono bagi wis syukuran alhamdulillah makanya membina masyarakat gampang kenang angele wak iya gampang kenang angele ya bener-bener ngaji temenan konene pada ngantuk
guyonan kinki ngaji tas stand up komedian aduh keder kadati nah ini makanya kula mati poyok ya serok dialog alok ya serok wah kiai Hasan Wahyudin mau kiai karabidi mekon kok sesat kan entah diarani sesat orang dati masalah yang penting malaris kan. Ya beli no tenang bahaya no. Nah, iya kenapa? Iya karena sering komentar-komentar mengkononku. Ya, tapi ning channel dewe alhamdulillah no. Tapi bahkan ning deleng channel wong, ini kiai model apa kiai seperti ini? Ya kan ana sing ngomong kiai sesat, kiai yang menyebarkan hal-hal yang bid'ah, kiai kian apa maning ngembule karo golongan shooting model kayak kenen. Iya ngambule karo golongan tukang shooting karo artis ini bagaimana? Iya kan salah aja kan ketika bergaul dengan orang-orang iya saya juga tahu bergaul dengan orang jahat itu salah tapi siapa yang mendakwai kepada mereka ketika kita beli ngambuli? Nah, iya ya makanya ya wis pun mah mangga pun maki yang moyoki kita poyok anak kita memangsang larang lawan. Ya iya odong-odong caplok kiai turunan sinti lah keturunan wah makanya kula mebeli ngomong kita dadi kiai ko dah baka wong dadi kiai mah gawane tas B wong dadi kiai ku ngajine kudu bentas HB kita mah gawane ga HP nggo streaming wah dah baka wong dadi kiai mah nganggone ki sorban wong dadi kiai ku kudu bisa ngasora keningaban aban bareng kita menganggone selendang seselehe santri kadang-kadang ilok bergadang dah baka wong dadi kiai ki nganggone ki jubah wong dadi kiai ki beli kena ujub beli kena gegabah hari kita masih nganggo sarung sasar susur masih sering gulati warung nah, lemakan ya kulak lan panjang dengan sami tadi ya kan ya wis ayo bareng-bareng belajar karena dalam kehidupan itu semakin kulak lan panjang dengan sami banyak belajar maka semakin banyak menemukan sesuatu yang baru yang bisa ndadekakan kulak lan panjang dengan sami berpikir menjadi manusia-manusia yang cerdas bahkan wong cerdas mah beli gampang nyalakakan wong beli gampang ngumbangi wong ya ini haram Hasan Wahyudin bakal ngaji ki beli tegas beli lo kanda hukum kadang-kadang sing tegas-tegas ka beli pati pinter lo kek haram sesat kafir kenapa karena werwe mung-munge semono jadi tidak punya pertimbangan itu kenapa ya karena hadisnya werwe kun kuniku jakulu bid'atin dolala wakulu dolalatin finar an wong talilan ini bid'ah dalile apa ulu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finar ana wong unjungan itu bid'ah dalile apa kullu bid'atin dolalah do dalile kullu bid'at kin ki dalil ta kunci Inggris si ko si mendi bae mancing nah, makane belajar menjadi manusia cerdas itu supaya apa supaya kulak lan panjenengan sami beli gampang salah sangka karena orang yang cerdas tidak akan pernah berbicara tanpa data dan fakta di dalam kehidupan tapi sampean mau ngomong usaha bang ya sok titenana sakaneka baka usaha bangkrut biasane siji ora iya ora mbuka ro yatim kaping pindo iya kan iya orang yang lok wahwe karo tangga batur telu sing beli disangka beli sing diduga apa nyorok warisan atau ngambat karange ngambat galenge atas kunku sing ilok orang di istighfari kan lebak kun laka istighfar udah perangsane bener bae ora lo dia kan ya karena beli sekabe dosa pragat di istighfari wa cuy iya wa dosa apa bakat dika utang ning wong apa nyaure karo istighfar bae anan astagfirullahaladzim lunas utang 10 juta lunas beli jadi sudah beli dosanya
beli bisa, dosa utang beli bisa dihapus karo istighfar, dihapus ya karo nyaur, termasuk dosa bodoh. Cih, bodoh ki dosa lah, kan beli sadar loh mas. Singaran belajar iku wajib, bener beli. Ketika kita sadina-dina beli lok belajar, beli lok ngaji, beli lok buka kitab, orang rasa salah kan pada, iya kan? Lah iya delangap dulu ngebay. Jadi bodoh itu dosa, dosa dan dosa bodoh beli bisa dihapus karo istighfar. Ngapusnya karo apa aja kan? Karo belajar. Adapun belajar terus-terusan masih angger goblok, ya wis lunas. Udah wis belajar, kenang apa aja masih goblok? Bokat otake mung dipai semono. Udah otake manusia kan sejenor ya, wabusro ya. Nah iya, anda sing diwuruk sepisan langsung bisa, anda sing pindo nembe bisa, ping telu ping pat masih macet, ping lima bisa, anak sing diwuruki setahun beli bisa-bisa. Iya, nah iya, bengen duwe batur SD kelas 6 turun bisa ngwaca. Iya, lo kenapa? Padahal belajar baik, mangkat baik, ya otake dipaye mung semono. Iya, buka terong gigane gak kurang rame ki. Nah, ya akhirnya ya macet. Bener yang ngangkat duwur ternyata mentok. Ya kan posisi live streaming. Ya kan begitu dideleng sinyal unggah kurang dari 5 Mbps aja 180 macet loh. 720 paling red ditambahin. Nah, iya. Ya kan wong pinter baka kun mawa. Baka wong ora pinter subhanallah. Ning kene wae sejen wa gruduk mang. Ya mangkat ngadiri pengajian. Sing ora gawa ilmu, balik paning pating patating kloyok. Tapi baka sing tekan yang gawa ilmu, balik yang ko dadau bayar separo sotingan kejekin. Ya iya, ya kan kenapa? Karena tekane gawa ilmu termasuk tukang son kiora. Yang kok dikit dikit membalik pada pating gloyong kini mah ya dibayar golongan kini mah wah. Nah, ya iya jeng mendelik emang kita orang kok apa aja kita mana pegawaian yang ngunjali salon masangi tenda kunci sini dungur panggung kader kari serok mik mik riang sing nyoting riang bayaran emang gede aja ngomong nah wis tak ngomong dikit tenda tak wakili riang mah ceblok baik orang. Nah iya iya tapi ya alhamdulillah lila akan selalu berbeda di dalam kehidupan. Apa yang berbeda? Apakah sama orang yang berilmu dan tidak berilmu? Ya jelas beda. Ning kene beda sing tekane orang gawa ilmu balik ya kloyong. Ya bleh. Tapi sing tekane gawa ilmu sesotingane kedik ya balik yang kedik. Si jengkin maning ana streaminge bareng awane sing ngadepok pisan ora. Lah ya beda sotingan sing ngadepok medemu bengubeng. Iya, tenang no, laris-larisnya benohun mah. Iya tapi alhamdulillah, bongkan sing nyoting kono enak ya, bagus nyoting sing kenal kira wa. Lah iya, tapi alhamdulillah, dadi kula lan panjenengan sami bebarengan. Kian acara tasyakuran kalimatul khitan. Ya urusannya apa? Api-api ini kita. Oh, terus di mana hebatnya wong kene iki no bayar beli apa beli gak wani ngatur kah. Nah iya ya masalah emang dudu apa apa wa sampean sing teras terus dia sing deleng ku dudu wong kene bae wa tekan Taiwan ku no ing Taiwan iki wis bengi iya terus kuota nek ya entok tukang shooting iki wa ah kada sanggune pirak mau nek orbit XL sih nganggone ke. Nah iya kun mabokat sampean ngerasa anu jekan kurang baka kurang tinggal karim buka YouTube maning kining wano ya apa kena channelnya kena WM Studio ya kaya sing lagi ndeleng WM Studio neki aja ndelongop ndeleng ebe subscribe kunganan WM Studio tenang no iklan maning no awaslah kebagian kaos-kaos acan cobrak suwe-suwe ini mah ya wis alhamdulillah.
lillah wis. Jadi ya wis aja ngomong terus-terus bae kader sampean mau ngrongokaken sing pegel mah angker. Jadi ya wis kula lan panjenengan sami muga-mugi ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa mbuka alam pikiran kula lan panjenengan sami, mbuka mata ati kula lan panjenengan sami, mbuka dalan rezeki kula lan panjenengan sami, lunas kabeh utange. Uyu nganteng sing rasa duwe utang. Kusumame. Wah berarti double kan kau utangnya kak. Ya bang dina nongko bang syariah tongko kan kak. Ya iya. Tapi alhamdulillah moga-moga barokah sedayane wabil khususnya kangge tuan hajat puniki lan umumnya kangge kula lan panjenengan sami amin ya rabbal alamin ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin soliha wa ila hadrati sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhuryatihi wa ahli baitihi syai'ulillahi lahumul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هذا دعونا كما مرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام قولا من رب رحيم. وامتاز اليوم أيها المجرمون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mohon saking kula kurang langkung nyuwun agunganipun pangapunten billahi hidayah wa taufik. Assalamualaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.